Duh, Mas neng ndi? Karo dinsamu tak tinggal ngising. Lepi karo cah-cah ora rene, leh tinggal ngising. Tinggal ngisingmu nganu wis enak karo Mas. Paling ngunduh lombok. Kok mesti nunduk lombok? Urung mari balik. Kali opo iki? Lombok. Lemu turun ngejel berarti. Elevator no? Main aku yo. Coba telo. Kok dimasak nang omahe Rama lho, dimasak nang omahe Rama. Murah. Juk. Telone nang ndi bero? Telo. Salah syok. Telo. Tinggal dimasak. Telurnya neng kolam lho nyapa di rene. Balik. Tengah wis. Mantep Bi. Ayo, coba. Yo. Lomboknya ceklek. Ayo lo. Joki to lek. Ora mau kocek akeh barang. Jeraru. Iki wangono sik anu iki. Dikalo kono sik. Ya, wangono godhonge. Elek kesuwen. Wan. Woi, iki kesuwen. Oh. Ya. Goreng. Ojo. Gila iya. Putih bau. Kok saing kowe Goblok. Telone iki. ditakoni kan? Emang sik. Ini sik. Lakone lah. Wis gua rono yo. Telone iki lho, jumono iki sore-sore. Yo, gua rene. Lah iki telone iki. Yo, sampah dan kompleks dan rumahku yo, nek ngomong Rama. Yo. Yo pulang. Kan kakakmu sedumuran masa ora biasa ora sedumuran. Yo.
Saya. Sama mang ning di. Gua juga udah beli apa nih? Oh, Eh, nah. Oh. yo. Terus kita ngono lah. Itu rek di rasa yo. Wah. Lang, ceklek yang lagi di dong. Terus masak samus, aku, orang, Korek mau. Di ini. itu kira kira ngomong saya. Oke. Ini lah kan. Nggak mau Nah, jadi kita bikin jilat. stop ini kan wes. Siti. Nyiler nih. Lai ora iso. Sik to ril. Ril. Iki tok iki lho. Nah, iki belake. Ini loh. Ini belakangnya kok sih. Foto kayu nih sih. Aduh, demok ya aku nih jelas. Jeneng ngomongnya. Kita tinggi masa itu. Yo. Ini ber. Oh, mak masak apa ibu? Ibu masak apa? Masak dia dulu. Jingkong. Anu nih, aku sepet. Disepet. Koi kaya. Koi. Wes iki sik nek. Tani mau ora sik. Oh. Ya wes toh. Ya, wes. Di rae. Mana nih? Garil ini. Di rae. Iki blarake satu iki lah.
Yo jose to urung kok. Wih, mateng. Aduh. Wah, lontong. Ini real, emang ini lanjut. Bicara. Kok malah gede ya? Sahabat dikit semen lo. Mantap. Baik, panas pun. Ayo, Wih, mana mana. Guys, karek nyambel. Ini, orang nyobol lo. Mateng. Endi telone gorene? Rene. Yo. Ini lho ya. Mantap. Wih, tahu kok. Oh, di kene landing kene. Anu. Gila tinggi anu. Heeh. Gila joget. Yo, sebelah yo. Terus aku urung iso. Ya 10.000. Ini enak ya kita aneh. Bismillah, bareng-bareng nacah. Udah masuk yo. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Amin. Nak rai. Untuk rono ka peteng ngambil ya. Ayo. Ora rugi panas-panas jebol. Nyegal. Tapi anu lho. Iya. Jika mau lomboke piye, Mang? Ngambruk abe, Mang. Terus penting mangan wae. Iki dijupuki makane. Nggih. Sambil Atos. Ngentut ya. langsung sing. Putus ya. Ambek pira ya? Wah, mateng. Iki lombok tok. Wah. Lha ndak telone tinggi sambel kabeh iki lho. Goblok. Ayo nang nang sambel. Ayo. Leh. Ayo coba berdesan. Lah panas. Lah pedes ini yo mangan telo tok. Ndak sampe sambel. Ya. Berarti udah wes. Sekali wis tau. Tingkah bintang. Enggak. Kok wae tau. Nih ha. Nek. Terus piye? Are no. Lek ya. Mulai yo. Sekarang kok. Besoknya yo. Oh iya, kamu yo, Mas. Ayo. Yo, sesone. Yo.